Ya, ayo kanca ning gesek gembira. Alhamdulillah ketemu meneh karo Gareng Jajak, Gareng sing lagi naik daun, ya. Gareng J anyar tapi namanya sudah melejit dan sudah ngebaki Indonesia jagat lor etan kulon kidul. Oh, ngono. Sugeng dalu Mas Gareng Jajak. Dalu. Ora semangat ngopo ya, Le? Mangkel aku, Pak. Mangkel ngopo? Kok anyel iki ngopo? Ditanggap iki kudune seneng. Ya mergo nek ora ditresnani ora mungkin ditanggap. Kok mangkel ora lega atimu iki ngopo? Ya nek senenge kula jane seneng banget mangkele karo jenengan kok. Lah ngopo karo aku kok? Wong kula ya ditulisi lho bintang tamu Gareng Jajak, bintang tamu Hani Kusuma, bintang tamu Mbak Elisa. Kene ngopo sing ditokno ngarep dhisik kok sing edok-edok? Kok ora sing lanang-lanang? Masalahe sing mirsani kepengin ngematke luwih dhisik, ngematke ayune Mbak Elisa, ayune Mbak Hani Kusuma timbang nyawang batang kaya raimu. Lah iki lho sing mari lara ati ya iki. Lah ngopo? Senadyan wong lanang iki nuwun sewu, wong lanang iki duwe ijazah. Wong wedok ndilah ya dobel, Pak. Duwe ijazah ya duwe wajah, mula disawang kepenak. Nek wong lanang kuwi duwe titel kelulusan. Wong wedok ya dobel. Ya duwe titel kelulusan, ya duwe kemulusan. Oh iya. Nek wong lanang duwe keterampilan, wong wedok ya ndilah dobel. Dobel nek duwe keterampilan, ya duwe penampilan. iya. Nek wong lanang duwe swara apik, wong wedok ya dobel. Duwe swara apik, ya duwe kegiatan yang lain. Duwe apa? Pokoknya kegiatan yang lain. Oh iya. Mula aku yang ngalah ora apa-apa. Sepele Pak, temriku lho, temriku, tenggon salin lho. Oh ngopo? Bapak-bapak, ya kuwi lho bapak-bapak. Lebu gentenan. Mas fotoke, weh. Aku malah kon motoke jejer tak foto bertiga. Oke, gak apa-apa, atiku lega adir wong lanang gak apa-apa ngono. Neh, Mas fotoke wong lanang neh kuwi. Tak fotoke jebret rampung pamit. Loh, gak tak ancam. Ki nek ibu-ibu mesti sing jaluk foto aku rak ngono. Enek ibu-ibu loro mlebu. Mas foto kali kula kalih mbake. Aku ya kon motoke neh. Iya, Weh, tak fotoke jebret. Lah gak foto kalih kula Bu, aku ya ngono. Mas foto karo jenengan, selfie ya selfie. Bareng rampung aku noleh dihapus. Lah kok dihapus Bu? Elek. Wis ora apa-apa, tak trimo aku ning kono wis disepelekke ya. Wis ben tak eling-eling kok mau kudunge kuning kok. Dicok lemu kok. Wis ben aku ngono. Ora apa-apa, aku. Maksudnya ki ora rupane elek ning dadine ki ngelbulur ngono lho fotone iki. Dadi dihapus. Ngeblur. Lah nek ngeblur yo njaluk foto neh. Wong mau ketok gurung klegake tok ben ketok aku dijak foto kok. Rumah saku aja dak sia banget-banget. Ning alhamdulillah kula matur nuwun kalih jajaran desa. Desa pundi niku? Ngrandu. Ngrandu sampun nimbali kula alhamdulillah. Kula ijane grogi kok, Pak. Ngopo? Aku ya tanggapan ning kono-kono ning ora kaya kene kok, Pak. Sing malah kowe grogi ki apa? Penontone lho, Pak. Lah ya. Kono-kono kuwi penonton, kirane kok ora uman nggon kon ngadeg pilih mulih kok. Iya. Kuwi nek kono-kono ngoten Pak. Iya. Lah kene penonton ora uman nggon ngadeg titik-titik masyaallah indah. Penonton sing perlu diajungi jempol, tepuk tangan untuk penonton. Masya Allah luar biasa. Apa artinya sebuah tontonan tanpa hadirnya para penonton? Oh iso uga. Kok iso? Daring kae gak enek sing nonton. Lah kayak pas pandemi ya. Lah iya, maksudnya penonton itu sebagai supporter utama suatu kesuksesan pagelaran. Mula matur nuwun untuk semua penonton. Menyang Semarang bablas Boyolali sing gelem nonton wayang tak dongakno sugih rejeki. Menyang Semarang bablas Ponorogo sing gelem nonton wayang tak dongakno uripe mulya. Menyang Semarang bablas Surabaya kaduan. Wong wayang iki kok datang nganggo parian. Mbok ndongake langsung tas mugi-mugi sedaya mawon paringi panjang umur Allahumma. Ya ngono kok datang nganggo parian barang. Wong donga ki rasa parian, kedawan ngerti ra? Lah iki sing ra bener. Ora iso ora bener. Wong kuwi nggawa rasa dhewe-dhewe. Loh, nek kowe nekat nganggo parian, ki engko lek wong sembayang wong salat, ki engko rampunge maghriban wae nganti esuk nganti subuh. Lah kok saged? Lah ya no. Tuku bola yang Jatim, bismillahirrahmanirrahim. Yo. Lek ngangge parian kabeh salat bareng nganti isuk lek maghriban. Iya. Lah iya, mbok sing tangedes apa sing dadi unek-uneke atimu kepengin ndongakne warga masyarakat ana ing Ngrandu kene ndang ditoke muga-muga sing
lara diparingi sehat, sing durung duwe gawean ndang diwaringi gawean ngono dadi cetha. Oh, berarti gak usah basa-basi. Rasa basa-basi, ya sing jelas sing cetha. Saiki ki ora perlu basa-basi. Oh, ngoten. Heeh. Pak Bu, sehat kabeh nggih? Panjang umur nggih. Sugih dhuwit. Pun cekap semanten saking kula lepat nyuwun pangapura wusananipun billahi taufik wal hidayah. Sumasalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi jenenge ya wong mutung ngono kuwi. Ya ora mutung lah genah nek tunduk poin lah lapon jenengan dadak wayangan nek nganggo janturan, nganggo sulukan, nganggo odo-odo, mbok langsung perangan. Wong anane seniman ya ngono kuwi. Nek petani kewajibane nandur pari, nek pedagang dodolan sapi, nek pegawe ya ngulang. Lah nek seniman yo umum tuh nganggo pacitan, nganggo apa jenenge? Parian. Parian kok pacitan. Kok parian kok diseneni lho Mas aku. Ning alhamdulillah sing nom-nom diparingi kesehatan, pinter sekolahe. Ngono lho, basa ngono kuwi sing nom, sing wadon, sing kakung, sing sepuh, sing anu ditukane kabeh komplit. Ngono lho. Mergo sing tamu bengi iki ora mung para ibu-ibu tok, bapak-bapak sing nom, sing tuwa padha rawuh. Ayo sing cetha ndongane gage. Iki yo nganggo kata-kata seniman apa ya gue? Kata-kata seniman ya. Dari mau kon sak-sake, wong kok ngeneh enek kok. Ya endahe dipolas-poles. Oh ngono, endahe dipolas. Iki mau acarane apa mau Pak? Bersih desa. Bersih desa utawa sedekah bumi. Heeh. Miras pantes nyedekai bumi Ibu Pertiwi sing saben dina ditanduri jagung lan pari, nyatane bisa diunduh dimasak dadi wujude nasi. Tak dongake sing didahar bisa marki, awake sehat tur bergizi, nyambut gawe semangat tetep ngati-ati. Muga-muga entuk rejeki sing murakapi kanggo nyukupi anak lan istri. Wondene turah kenek sing duwe utang bisa nglunasi. Sing do lara ndang do mari. Sing Joko Prawan ndang do rabi. Sing do kerja mundak gaji. Wondene sing tuwa-tuwa gek ndang do. Kowe kok kuwaplok wong akeh lho. Kowe ndongakne mati ngono ta? Ora. Lah piye? Wong ora tak dongakno. Sing nom-nom muga-muga ndang pinter lan entuk rejeki. Sing tuwa-tuwa gek ndang. Lah kuwi lho, kata-kata kuwi lho mbebayani. Lah munggah kaji. Kuwi lho kancaku kuwi. Oh iya bener. Sing tuwa-tuwa gek ndang munggah kaji ngono ya. Nggih, lho. Sing nggon kene iki lho mau sing buanter gek mah mati. Ketok iki perkara warisan iki to iki. Perkara mati ora apa-apa ning mati sengkalane ya to. Oh, nggih. Mati sukertane mung karek bagas parase panjang umure ngono lho. Lah bener mergo mati iki saka tembung MATI. Apa kuwi artine? Wah, mosok gak paham jenengan? Gak. Tak jelaske. Oke. Oke, direkam. Nek memang perlu direkam sesuk nggo bahan. Iya. Iya, dalang nek jek enom iki kurang wawasan kok Pak modele. Raimu karo aku tuwek aku. Lho, nek perkara tuwane tuwa jenengane nek pengetahuan pengalaman yo. Jelasno Le, tak tetik. M. Makhluk yang hidup bernapas besok pasti mengalaminya. Wah. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya. T. Tidak harus tua, tidak harus sakit, nom mati yo keh, ora loro mati yo keh. Berarti ora kudu tuwek ya? Ora kudu. Oh iya bener. Berarti aku karo kowe iki tuwek sapa? Tuwek jenengan. Nah, berarti iso sing nom sik ya. Urung karuan. Kok balik to? Kuwi nggon apa ki mau T. Kan dhewe I apa I? Ini adalah rahasia ilahi Robbi. Dadi awake dhewe mung sak derma nglakoni. Mula sak durunge kapundhuting Gusti, ayo padha ngibadah kanggo sangune mati kaya sing dingendake jenengan ngajeng mau. Nek wong urip kuwi besok sangune gur di gelu. Tugel dadi telu utawa telung perkara sing iso digawa nang alam akhirat besok. Ora ngoten wae to? Ya. Ngono. Kuwi nek jenengan gak kanca gak tak kandhani iki mau. Wis saiki wis ngonjaki tembung MATI, saiki oncek ana desa Ngrandu kene. Pak Kangko. Apa? Nek duwe acara ngono kuwi asik. Ora iso. Ki dadakan kok ngetes sepiro IQ-mu. Wong kok Ngrandu ki saka huruf N G R A N D U. Oke men apa? Wis kudu oke. Ning kudu bener, ning nganti ora bener, wo. Potong bayaranmu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Kudu pinter, gareng saiki kudu cerdas terus iso mengikuti zaman. Ya ndelok-ndelok.
Ndelok-ndelok. Ayo pikir tenanan lho nggih, awas lho nganti kleru iki sing ngrungokne wong sak desa. Ayo. Ngrandu. Ayo. Aman, wis aman, Pak. Aman. Ya, ya. Yang pertama hurufnya N. Apa arti N? Nindake sedekah bumi setahun sepisan ing mapan wulan sura. N nindake. Heeh. G. G guyub rukune warga mula bisa kaleksanan. Nek ra guyub rukun ora mungkin. Jebrek meletik utekmu. Ya kepepet, Pak. R. Ragate akeh ning nyatane nek disengkuyung bareng-bareng 10.000 ya cukup. Ya. A. Adat istiadat kabudayan aja ditinggalno nek iso dilestarekno. N. Nanggap wayang kulit dalangipun Ki Anom Dwijo Kangko. Ya. D. D. Kok cepet men wis teko D to, Pak? Wis yo. Iki kudu cepet kok. Komputer iki kudu cepet. D. Dadya sarana pangujuping donga ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya. U. Dari dhewe. Usahakno ngene iki aja ben taun nek iso ben sasi pisan, Pak. Ya kobol-kobol lho PAD-ne. Lah ukur 10.000 kok. Iya. Ning estu kok, Pak. Oh sik urung rampung. Urung rampung, ora estu. Iki lurahe jenenge Suparto. Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu. Apa? Bayar aku potong 200, Pak. Aku gak usah ngartekno kuwi. Ora iso. Kuwi jenenge kudu Suparto. Lho, kuwi Pak Lurahe. Wis ro karo Pak Lurahe rong. Lah nek Mas Pak Parto nek karo aku wis kadung akrab banget lho, Pak. Pak Parto ki. Iya, Masya Allah luar biasa nek kali kula akrab kok pedhok ya. Durung pedhok Pak ya aku ya. Akrab, ning pun akrab, pun Nek akrab. kowe muni akrab, wis tau kepethuk, pundi biayine? Pak Parto ki. Iya. Lho jenengan wis kenal dereng? Ya wis aku kek sore jagongan yang mburi kelir kono. Jenengan iki tekok apa mbedheki? Aku yang bedheki. Walah Masya Allah Pak Parto kok dibedheki nuwun sewu Pak Parto ngacung, Pak. Muni ora ngerti kok. Lah kemplinti. Sing methuki mau Pak Pardi kok. Nek beliaunya sing nganggo kopiah kae lho, nganggo kopiah kae Pak Parto. Kae lho. Oh, mripate gareng iki kira. Lah nggih aku ketok iki nyawang kono asline iki mriki. Heeh, nggih menika. Wilujeng dalu Pak Parto. Apa kabar? Nun sewu dados lurah pun pinten tahun? Lho, wis 2 periode rumah kamu. 12 tahun pun ngertos carane dadi lurah. Iki bocah iki nek saya ntrunyak to kowe. Lho. Rong periode iki ngerti lho carane dadi lurah wong ditresnani karo masyarakat kok. Lah kowe apa? Lah kowe iki pangkatmu apa? Lho, Masya Allah kula iki sak ndure lurah Pak nek nang desa. Sak duwe kacaman. Alah, sak iso sithik. Apa pangkatmu? Juru kunci. Lah. Lho ning lurah desa tanpa ada juru kunci, sapa sing arep ngatur kehidupan contone kaya ngenten iki? Sedekah bumi ya mesti enek sing pranata carane bumi, piye carane sing tukang dungane kan ya juru kunci to, Pak. Ya. Wah, jenengan gak paham kok. Suparto. Ngeten lho, Pak. Iki bangsa Pak Lurah niku lho, Pak Suparto niku nek kali kula mun akrab banget. Ya. Mun akrab banget. Nggih wis Nggih nyatane 2 periode dadi kepala desa. 12 tahun wis hebat. Teruji ya. Wis hebat umpama besok dadi meneh ya wis sae. Iya, nyatane masyarakat mendukung. Pak Parto kok. Iya sing tak takokne artine apa? Suparto. Muga-muga warga masyarakat tetep tresno kali panjenenganipun. Benjing niku nek nyalon wis dados melih. Diluk mlaku nang mburi kelir kono. Napa, Pak? Tak uyuhi raimu. Iki dong apa ora artine? Suparto ki su ki apa, par ki apa, to ki apa? Masya Allah, barang sepele jenengan takokke. Iso nang ngene ya. Nek kula ora wis ngartekke wis iso. Ya. Kula karo jenengan pinter ndi? Eh? Kula kali jenengan pinter ndi? Ayo ngakoni sik iki kudune. Perkara apa? Ya perkara sastra, perkara kabudayan, perkara pakliran wayang. Ayo. Nek perkara wayang cek pinter aku. Nek perkara sastra? Sastra ya pinter aku. Pinter aku. Pinter jenengan? Ya. Tulung artekno artine Suparto. Nek nyoto pinter. Wong ngetes lho iki, jenengan ngomong dhewe lho iki. Ayo, jenengan ngomong ngendika dhewe lho iki. Iki lho sing dijenengi banyu dibacok mbalik iki ya iki. Lah nek jenengan gelem ngakoni nek pinter aku sago ngartekke.
Wong jenengan ra gelem ngendika, ra gelem ngakoni kok. Oh, ya Mula nek wong- babakan ilmu pedalangan cek pinter aku, nek sastra cek pinter kowe. Pinter aku. Ya. Saiki tulung jenengan ngendika, Mas nyuwun sewu tulung mangartekke. Artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Ayo ngakoni wong jenenge wong sak ngisore iku duwe andhap asor, Mas. Piye mau? Mas nyuwun tulung mangartekke artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Pinter aku kok. Ya. Ibaratnya wong pinter, kono nek kurang pinter necep ngelmune kuwi nganggo Subasita. Ya. Tata krama. Ya. Mas, Dalem. kula nyuwun tulung. Piye, Dik? Mang werdekne Heeh. napa artine Suparto? Oke, mang mirengke ya, Dik. Iya, Cuk. Angel aku. Ayo. Iki bagiamu. Suparto, ayo. Sugih rasa tepa selira adat tata krama ora ditinggalno. Ngrengkuh kabeh masyarakat ora beda kasih, ora mbedakake sing ndek sing dhuwur, sing cilik sing gedhe, sing nom sing tuwa, kabeh direngkuh didaku sedulur lan anake. Merga kepala desa kuwi dadi wong tuane sak desa. Ya. Ya. Par. Paribasan awan dadi bengi, bengi dadi rina, sirah dadi kepala, sikil dadi nggo mlaku, wong kanggo kamulyane desa ngrandu. Totonen to. Kemajuane warga masyarakat ngrandu luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Suparto. Iya. Nuwun sewu Pak Suparto, kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Sae napa mboten? Sae lho. Nggih, kula wingi teng Medion nggih ngeten iki. Pak Lurah niku kula artekke sae niku seneng ra jamak. Yes, gur ngoten mawon mboten sah nyawer. Jenengan nek terus muni sawer gak sah. Aku riko mboten sah. Gak ya Pak ya. Rasa. Mboten sah. Rasa. Nuwun sewu Pak Kangko. Apa? Kula percaya nek Pak Suparto gak bakal nyawer aku. Heeh. Wong regoe dinyang kok. Mboten Pak, ngapunten, ampun dianggep guyon lho Pak. Pripun, Adik sampun mengerti arti Suparto? Sampun, Pak. Iya. Sampun. Bilang apa kalau sudah tahu? Matur nuwun. Sama-sama, Adik makin ganteng ya Allah. Tidak apa-apa. Alah. Iya. Ini loh, Dik. Piye? Nun kok Dik. Ngeten lho, Pak. Pripun? Ngiras pantes sambang silaturahmi ning Ponorogo. Ya. Jenengan ora ngendika nek kene iki kawasane Engkeng Rayi Ki Cahya Kuntadi sakniki jenengan wis mulai merambah mriki. Kula wae ya WA-an kalih Pak Cahya. WA apa? WA-an Pak Iki brai Cahya. kok, Cah. Lah nggih kula WA, Pak Cahya kok mboten ngasta teng Ponorogo, aku rak ngoten. Heeh. Ora kok wis ben di wayangi kakangku. Lah napa to Pak? Ketoke regane di dunia. Ngono. Oh, modele ngono kuwi, gak apa-apa. Ya tungkak raimu. Pripun? Padha regane. Hah? Padha tangono walura lho. Dune matamu picek. Oh, Pak Cahya mau tak jawab mau. Sanjange padha kali jenengan kok, Pak. Iya nek regane padha, ning kan kono modele diweki bonus bintang tamu 3. Oh wis tak karepmu. Butuhe ditangkap nek wis aku. Ya, amin. Mending pokoknya janji lho, Pak. Apa? Wayangan nih Pak Kangko nek ning Ponorogo nek jenengan kepengin meriah kudune garenge kula, Pak. Ya. Nek garenge gak aku gak rame. Ya. Oke, nyatane wis ping 3 lho. Ya ping 3. Nyatane yo biasa. Lah ya. Nyatane nek ora ditresnani apa ya gelem mesti golek gareng liyane. Alhamdulillah. Wong Pak Parto ngendika pun anu gareng anu nika jajak nika mawon pun lucu tur murah ngono kuwi. Yo murah iki aja diketokke aku ben duwe harga diri. Watan, bakune menghibur sesarengan. Amin. Iya, pas karo lakone, Mas. Pripun? Lakone lah umuruning Wahyu Purba Sejati iki ndongakne para leluhur. Nggih. Para leluhur men tan prabeda kene ya wis enek SD Gocah, enek ndongak-ndongakne para
cikal bakal sing ana ing Desa Ngrandu. Nggih. Eneke wong saiki mesti ana sing dhisik. Leres. Wong sing saiki kudu ndongakne sing wis seda, lak ngono. Hukume. Ya saiki nembang ya, Reng. Sendika. Mergo iki bintang tamune pirang-pirang. Bintang tamune akeh. Nah, ayu kabeh. Sitok sih. Setunggal riyen. Ah. Sinten Pake? Mbak Elisa no. Heeh, nek niki lho anu sapa dadakan. Mergo tresnane Pak Kepala Desa. Jenengan aja beda kasih. Napa? Maihani sing sabar. Iya. Apa? Maihani. Mayani apa? Loh, gak mudeng dalange. Maihani iki bahasa Inggris. Aku ngerti ku ngoro yes karo no kok. Astagfirullahaladzim. Maihani itu artinya sayangku. Lah nek perkara iki jenengan kudu ngalah meneh karo aku. Aku bahasa Inggris kalah. Nah, matur pripun? Mas?